Pak Mariono. Nggih. Kesini ada. Ayo. Wilujeng dalu, Bapak. Wilujeng dalu, Mbak Lucy. Bapak Mariono kok radi tegang wonten napa ta? Lah panci kula niki weden kok. Oh, keweden. Kok napa kok dasare keweden ten napa? Ningali kula napa? Isin. Oh, isin. Soalnya Alah, pun tuwek, kula kok. kok mboten napa-napa tuwek nggih didondomi mboten napa-napa kalih kula kancani niki. Kula tak mohon izin dulu, Pak, ngajeng mriko lho, Pak. Ngajeng mriko nggih. Ngajeng mriko. Nuwun sewu lho, Mas Dalan. Lah Pak Mariono penonton ning kono malah ngatur ngadep sinden ya. Tak diomongi kok ya. Makane asmane Bapak Mariono, nggih. Saking asli saking Madiun. Nggih. Nggih, Mariono. Piye Mas tegese Mariono iki? Lah yo Mari iki wis bar ya. Ana ki ya selalu ada. Dadi apa wis bar-barane ya eneng ya pokoke. Lah pun sah repot-repot napa kok ngeten-ngeten pun. Pun oh alah betok krepekan to. Nggih. Tak kira urung-urung kok arep nyangoni. Mengke kesuwen mengke ini. Lah mboten napa-napa suwi mboten masalah. Mboten dong, mengke tasik kathah Mas Dewan Mas Mujono. Alah nggih pun to tuwenang mawon. Pun mengke pokoke tenang mawon jenengan. Oh mun tenang kula pun to. Nggih. Lek Mbak Lucy ket mau pun tenang, sing ketoke mboten tenang malah jenengan lho Pak. Panci nggih, kula niki panci grogi ngeten iki lho, bunyange. Oh, mboten napa-napa. Saturkan selamat malam. Nyun sewu saderipun Bapak nggih. Kula tak menyapa penonton rumiyin, mohon izin Pak Yoyo nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dos pundi pawartosipun masyarakat kare sehat nggih? Alhamdulillah. Pucet napa putret? Nggih, alhamdulillah. Mangantrasi karo mlaku mundur. Cakep. Derek koperasi masyarakate makmur gitu. Alhamdulillah. Nah, dicepeng miki Pak, kademen nggih. Alhamdulillah. Terima kasih juga saya aturkan kepada Bapak Suwadi. Menika selaku ketua panitia malam hari ini nggih Mas. Nggih. Mas Yoyo artine Suwadi. Su niku piyai yang baik. Wadi iki piyai kang pinter njaga wadi, makane didadekne ketua koperasi. Piyayine gemi, piyayine gelem nyimpen wadi, makane ditresnani masyarakat Madiun dadi anggota dewan. Nek lek secara bahasa jane ora ngono. Ya napa lek Suwadi to. Nggih. Su kan mesti linuwe. Heeh, linuwe, piyai luwe. Wadi iki adalah rahasia atau barang yang dirahasiakan. Lah nggih nyimpen wadi niku pinter to. Dadi wadine linuwe niku nggih. Oh, berarti piyai kang nyimpen rahasia akeh. Nggih, ngoten niku nggih. Lek Bapak Suyadi. Nah, niki ketua Puskut Surabaya. Nggih. Kula aturi, kula pun sowan mriku saping kalih lek mboten kaping 3 nggih to. Lah ini wayangan teng mriku. Oh, ndewe wayangan. Nggih, kok dalange Rama Anom Surata. Mungkin insyaallah mugi tahun ngajeng gantos Pak Cahyo. Pak Suyadi, amin. Nggih. Pak, pun siap? Sampun. Nggih. Ngaten niki badhe matur kula, Mbak. Nggih, monggo. Ngaten Mak Bunyange menika ingkang gadah hajat menika panci perkumpulan saking KUD ngaten. Paguyuban nggih. Paguyuban lah mengke rencananipun di lukir ngaten. Lah jelas Mas Wadi menika sagah ngoten dadose taun menika teng Kare. Lah mengke taun ngajengipun pindah ngoten lho. Dadose gadah niki KUD. Oh, sing kagungan kersa KUD sedaya nggih. Nggih, siap. Lah niki Mas Cahyo, kula badhe sinom nyamat mawon. Nyamat. Oh nggih. Oh. Kamerane sinom mriki wah nggih. Halusan nggih. Lah wong nek wis tuwek-tuwek lho arep nyembang apa lho. Lah foto. Kula duk ngeten lho, mumpun sah ngitung umur Maria dhewe ketok tuwek. Siji kuncine panjang umur, siji kuncine awet enom. Setunggal mboten sah ngitung umur, loro mboten sah ningali KTP. Apa enek awet foto KTP niku elek gek seumur hidup. Awet enom apa enek ya, awet tuwek. Semangat lho, yang penting itu semangat. Nggih to Pak nggih? Pun monggo. Cakepane mesti khusus to Pak? Khusus menika. Nggih. Temane tentang napa Pak niki? Nggih, menika kan Mas Hariwur sampun dados Bupati kalih Pak Mas Purnomo menika sedosipun nggih sekitar menika ingkang kula dipun lenggo nggih. Rumiyin kan saderengipun dados kan ndongaaken mugi dados ngaten. Amin. Sakmenika sampun dados mugi-mugi warga masyarakat Madiun menika ayem, tentrem, guyub rukun,
bersatu nyawiji ngaten. Nggih, bersahaja. Nggih. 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 Monggo, Bapak. Hari Wuryanto Pur Nomo Sing kapung neka sing ana rampung dhisik tetes pujanggane negeri Surabaya sampun kali asih pengin urip kaya kudu wani prihatin. Ya ngene iki lho Nduk, Lucy blak-balik ki mandeg soalnya ya wis tuwek-tuwek ya. Apa to, Mbok? Pak bolak-balik mandek kula nggih. Mboten napa-napa mandeg riyen ngerokok-ngerokok riyen, Pak. Ambekan riyen nggih. Nggih. Terbe greget tinu lahir batin mut nyawi Kinaryo caket Gusti sing nyambut tetan mingko nyingkiri tindakan Bunyange Dalem, Bapak. niki Mbak Lucy kula ken mbaleni pareng no mboten Mbaleni. parikane niki wau. Wah, boleh. Parian, Mbak. Niki wau. Nggih. Ya to ngene, ora kok kuwi manut aku wis to meneng menak-menak. Alah. Sing pundi, Pak Lele. Sik to. Sawi soleh pirang anu malih kendel kok. Ngaten lho. Sing parikan niki. Ya ya kok aku kowe kok nek iso ngrungokne tak sangoni nek ora iso nerokne ya ora ngono. Oh nggih nggih nggih. Harmonis dados bupati. Harmonis dados bupati. Rakyate saged nyawiji rahayu lestari. Harmonis dadi bupati.
iya wis. Polahe kaya wong gatelen pisan. Masalah menengar, golekne tuku skincare tutik kok. Matur sembah nuwun Bapak ngeten Mas. Kyai Kakung ki sing dadi idola ngene, ora tek ngendika klenak-klenak mereng-meneng brol. Oh iya. Nah, Kyai ngene iki lho, ora tek ken anu ngono lho, Tik. Nggih. Matur sembah nuwun. Anu Bu Kesi. Nggih. Menika ibu-ibu nggih sing genten sing lenggah. Oh, sing legah jumeneng. Boten to. Ya, napa? Namung nerokne niku. Oh, nerone artis sangoni. Oh iya 200 bakal lewe. Ayo nggih. Sak menten waduh. Nggih, 200 ping 6 berarti 1 juta 200. Nggih, ngaten nggih. Ayo. Gironge tambah loro berarti 1 juta 600. Ya. Ngaten nggih. Harmonis dados bupati rakyate saged nyawiji rahayu lestari. Ngoten nggih. Ayo diapalne. Apane? 1 2 3 ya. Harmonis dados bupati rakyate saged nyawiji rahayu lestari. Kyai Degdoyo lho tenan. Mangko mati sangon ibuke. Janes. Wah, Nggih. Matur nuwun Bapak, menika sampun komplit waranggana nggih. Kok kaya mbok itu. Beh, kaya ning pasar ngitung bati ora. namung 6 niku, Pak. Kinten, Pak? Kirang. Nyuwun pangapunten Wes. Bapak, nyuwun pangapunten lho nggih. Mpun Ngapunten, Pak. Pak Mariono. Ngapunten. Sinden kula yang geruh dhuwit, malah dadi kotak amal, Dek. Ngisin-ngisini kurang njaluk imbuh. Beh, wis. Kucing. Nggih, siap-siap. Niki nyuwune kucing. Oh, si kucing. Sik, salah siji sik. Penonton mbok menawa enten sing kersa salah satu. Niki mau lho. Tarikan niki mau lho. Jenengan 200.000 king kula. Disawer Pak Yoyo, disawer Pak Yoyo. Ayo. Tawani. 1, 2, 3 ngacung sinten? Maju. Renek, aman ya? Renek. Berarti ono renek, oh renek aman. Ngriko renek, alhamdulillah renek kabeh. Kok cepet temen kok ya jenengan iki amrih lu. Lah renek enak ora? Kowe iki ya iki ning ngarepe. Ini ngadeg sik, ngadeg. Ayo. Ngadeg. Coba, ayo. Iso ngadeg ora? Larso iso ngadeg kok. Ayo, ayo. Nggih. Ya, ya, dah. Harmonis. Gawa gamelan Eh. dhewe. Kowe kok iso. Harmonis. Ah, bener. Gak marahi aku. Harmonis dados bupati. Terus Rakyat kecil. Kampung yang wiji. Dayunus lestari. ya. Wes gandeng salah satu. Lah kleru ae. Aku paitan kendel ngono ya. Wah, kekel yes tapi luar biasa alhamdulillah. Ibu-ibu enten mboten? Ibu-ibu salah Ibu-ibu siji. ini wonten? Ayo Saged? mriki ibu-ibu. Monggo, Bu. Monggo Bu, mriki Bu. Biar nyeni kok. Bu Ayo. Sora, Bu Surati, Bu Sri, monggo. Bu Tuminem, monggo. Lumayan niki, Nggih, tasih nggih. enten teng mriki. Ayo, nggih. Lumayan selawe. Ayo mriki. Mboten wantun. Mboten enten? Ya wis, Mboten. sarana nggih. Nggih luar biasa, nggih. Telasne, Pak, ya, Pak. Saya lho, Bu. Nggih. Bente saged tumbas bumbon turah. Anu, Mbah Putri saged. Mboten. Mbak Putri iki sane anu. Apa? Umbah-umbah sabune wangi. Terus? Tiwas munggah anake tangi. Lawas wi. Kagem telas, Bapak. Enggak, Pak. Si kucing, Mas.
Mariono. Pak Mariono. Disangoni lali jenenge ora. Aku elingku Pak Mujono. Masyaallah. Lah nggih niku lho. Asmane keri dhewe ana makane selalu ana. Ah iya. Sangune wah niku wong tesik kuwat sak meten kok. Nggih. Luar biasa Mas. Antusias Kyai Madiun masyaallah sing mirsani sampai dugi alas riko lho. Ora umum tapi sayang mohon maaf ini untuk teman-teman yang meresani live streaming niki lagi loading sinyalnya dari tadi. Sinyale nggih. Iya, ber. Sing nyetrimi njaluk diruwat sik iki. Pak Mujono. Nggih. Pak Mujono. Pak Mujiono. Pak Mujono. Oh Pak Mujono. Nggih wonten malih. Wonten niku wakil ketua dewan. Wah Bapak wakil ketua dewan nggih. Niki sampun komplit niki Bapak Kapolsek nggih rawuh gitu. Bapak Dan Ramil nggih rawuh nggih. Bapak Mujono. Mujono. Mohon izin Bapak Mujono. Ingkang pundi? Mohon izin Bapak Mujono. Oh ingkang rasukane cemeng masyaallah. Bapak mohon izin monggo saged bergabung kali kanca-kanca Madangkara. Nggih. Sepote, Cok. Tumpake perahu, ya, Cok. Dados. Nggih, sugeng dalu Bapak Mujono, alhamdulillah. Sak rombongan Bu Kesi. Nggih. Nggih. Rumiyin niki Mbak Lucy Pak Mujono pun nate nimbali kula sak kanca. Oh, kados ngaten. Nggih, nggih. Nggih syukuran piyambak rumiyin. Oh, Nggih. Bentene kali Pak Suwadi. Pak Suwadi nggih dewan. Ning lak nunut teng KUD dhek niku. Oh, niki wau pun SMS kula iki. Pripun? Ora kedak melih nggih badhe wayangan. Sinten? Nek sunate Pak Wadi. Nggih, nangga Pak Yoyo. Lha Pak dientekne apa piye ora? Lah bek-bekne wong buke sing ngresakne kok ya Nggih. Bapak Jono. Mujono. Nggih. Mujono nggih, Pak. Sik ngarang. Madhep rono sik ngarang. Kalau mikir arep parian ngoten lho masalah. Modale mung modal ngarang iso mbukake dompet lho. Lah nggih. Nyun sewu lho Pak Mujiono dos pundi pawartosipun saya? Alhamdulillah. Kleru to aku masyaallah. Pak Mujono. Nggih. Anu. Anu. Mujono, parikane ngene. Anu apa? Ngambung buta. Dislen tak wedhus. Pak Mujono piyayine bagus. Alhamdulillah. Hati-hati awas, Pak. Nggih. Kula wau pun beto rantai ya. Nyuwun sewu lho Bu Mujono lek mirsani paling Ibu ndak mboten nderek to. Kula izin teng mriku. Mboten Ibu niku pun sadar kalau Pak Mujono di atas panggung niki milik umum. Milik masyarakat gitu. Pak Dalang niku lek wonten dalem kagungane Bu Kesi, tapi Pak Dalang kalau di atas panggung milik umum. Nggih, dadi Pak Mujono, kula kalih jenengan, kalih Mbak Lucy dianggep kaya WC umum ngoten. Nggih. Tinggal ampiran. Gampiran nggih. Terus pundi Bapak mirsani penonton wah semeten kathahe. Alhamdulillah luar biasa. Jadi ini bagian dari nguri-nguri budaya. Nggih, luar Ya. biasa.
mung kok lagi iki nanggap Pak Cahyo ngono tok. Tak rungok-rungokne sambate kok karya lagi iki no. Tapi luar biasa kemajuan koperasi niki karya Nggih. niki kok Bapak Niki ulang tahun koperasi ingkang kaping 78. Nggih, leres. Nggih ta Pak? Nggih, Suwati leres. nggih. Alhamdulillah ditanggapne wayang. Wau Pak Mariono pun dawuh niki perkumpulan KUD benjing badhe keng kare saged nglerek teng wilayah lintunipun. Mugi-mugi saged paring panglipur dumateng masyarakat Kabupaten Madiun. Nggih, menika kula nggih badhe nyapa Mas Yoyo. Siap. Bapak-bapak lurah sedaya sak kecamatan Kare nggih sami rawuh. Inggih, inggih. Kula pojekne menika desane tambah maju sedaya mawon Bapak. Amin. Ayem tentrem nggih tak dongakne mengke dilut engkas nggih Agustusan nggih pripun mriku petunge nggih. Sing dereng resik desa nggih mboten napa-napa diresiki desane. Nanggap ringgit. Nggih Pak nggih. Ya elek-eleke nanggap Mbak Lucy. Nggih. Wah, elek-eleke. Iya. Nggih, leres. Monggo Pak nyekar napa Monggo, ngoten niki Pak Mujono? Nggih, kula nek nyawang piyantun kados Mbak Lucy nu wedi. Kok Wedi nek dipleroki. Waduh, nggih, sasmita iki. Mangga nyuwun Oh, dipleroki. dipleroki. Sebenarnya kita ini pasangan ideal Bapak ya. Panjenengan piye gede dhuwur. Iya. Kula nggih gawa di dhuwur Lucy Brahman niku kados sapi, Pak. Nggih. Pendak besar digowo. Nggih sami ngono. Nggih. Nggih lho, sapi niku anu lho Pak, hewan yang multifungsi Pak. Nggih. Niku sak elek-elek hewan sapi niku nyun sewu, congoripun saged kagem napa niku rujak Rujak, cingur. nggih. Nah, terus nyun sewu nggih niki mboten purna letongipun Bapak. Nggih. Niku saged kagem rabuk. Rabuk. Dagingipun nggih larang Bapak nggih to? Nggih. Nggih. Kabeh kanggo. Kabeh kanggo. Lek sapi Muli- perah kae, Mbak? Sapi perah niku ta. Sapi perah tenan. Sing paling larang niku anu merse susu niku Pak. Nggih. Nggih. Sing meres napa? Mersusu niku, susu Nggih. sapi niku wau. Nggih. Nggih, susune nggih larang, didol ning pabrik nggih larang. Kagungan sapi perah, Pak. Perahe enten. Sapine sing gorengan. Perahe enten. Alat perahe enten. Monggo padha nyekar Nggih. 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 Aja dipleroki Aja bersama Pak dipleroki. Mujono. Oke, yuk. Tepuk tangan untuk Bapak Mujono luar biasa. Matur nuwun, Pak. Sampun sepindah mawon. Nembangnya luar biasa, iki luwih luar biasa meneh. Piyayine yo luar biasa. Monggo monggo Pak, monggo. Empun repot-repot Bapak Mujono. Monggo lho Bapak. Eh lho, piyai iki lek cerdas ya Pak Mujono, ade jumeneng didiet to sindane. Matur nuwun, Masalah Pak. Pun repot-repot napa ngoten niku jan mboten penak kula ngeten niku jan masalah. Nggih sami-sami Pak, masalah. Sembah nuwun nuwun, Bapak Pak. Mujono, sehat selalu Pak Mujono. Sehat selalu, mugi kalimpaken rezeki kata. Bapak dari Puskut. Surabaya, Puskut Surabaya. Nggih. Bapak Suyadi kalian Bapak sinten? Bapak Oh, kalian Pak Pak Suwadi. Suwadi kalih Bapak Suyadi.
Nggih. Dari Pusku Surabaya wis. Surabaya asring wayangan Mas Yoyo nggih. Mugi-mugi disuwanaken mriku panjenengan taun ngajeng. Amin, nggih, nggih. Jane yen tekad pun enten, Mbak. Mung Nggih. lokasinipun merga halamanipun Sempit. Puskut niku kangge UMKM. Oh, ngaten. Lah nggih, niku kan nggih, kedah sampun ngantos KUD utawi Puskut mangke wayangan merugikan masyarakat. Lah kuwi Nggih, prinsip nggih, yang leres, sangat leres, luar leres, biasa. leres, Nggih. Masya Allah. Nggih. Atas Nggih, atas Mas Bapak Yadi. nggih. Masyaallah. Atas. Raya-raya lho, nggih, nggih, nggih. Semangat Monggo, semangat kok Pak ya Yadi. disepoti cacah gendang. Pun dampingi, Mas. Gendang glendang. Kowe iki ya nakal lho cah kowe kok ya. Bapak Erju meneng ya disepoti ngono to kaya. Tur ya kompak mau Pak sapa? Pak Mariono karo Pak Mujono. Nggih. Iki Pak Suyadi karo Pak Suwadi. Nggih, Nah, nggih. Pak Suwadi kalih Pak Suyati. Lah, ya Allah, kok wis masal tenan apa lho Pak ngeten niku kok mboten penak ngoten lho. Jan masalah repot-repot to. Pak, kula pekewuh ngoten niku. Masalah nggih. Pak Suyadi. Nggih. Pak Nggih. Suyadi. Ngapunten Pak Cahyo niki wau Pak Ketua Umum, Nggih. Pak Yadi, Badhe nanggap Puskut. wacana angen-angen arep nanggap jenengan. Tapi sik kapan badhe masuk? Badhe ngendika piyambak? Oh nggih. Tanggal pinten Pak? Saged kula niku Pak. Nggih, monggo Pak. Wong jelas saged wong karo tanggane ya. Nggih. Bapak Radi Majeng Jadi, mriki, Pak. Pak Cahyo Nggih. untuk lagunya gendengnya monggo kerja Pak Cahyo kalau Ibu Cahyo. Nggih. Nah, nggih. Mungkin tanggalnya Pak, pinten Pak tanggalnya? Tanggalnya nanti menyusul. Mau menyusul. Timbangane mengke anu gantos dalang jenengan DP Tadi riyen kan mawon. sampun kula matur ten Pak Cahyo, Nggih. kita selalu silaturahmi. Nggih. Nggih. Dan moga-moga Pak Cahyo terus ditresnani sama masyarakat. Amin. Terima kasih namung ngoten tok mawon. Nggih. Matur suwun, lagunipun gendengipun monggo. Niki wau Pak Cahyo. intine anu Pak Wati, kula tak munggah kepengin nyangoni sinden-sinden. Oh. Milane mboten pengen nyanyi. Oh, tadi menawi ngertos sinden pun kuweri ngoten nggih. Pak? Ngaten Oh, nggih. nggih. Duka sok kapan leh nanggap duka pokoke angen-angen wonten Puskut. Amin. Nah, Tapi riyen pun tetep- atos nanggap Pak Anom Suroto nggih. Pernah. Nah. Nggih. Mangke gentos Anom Cahyo Kuntadi. Nggih. Nggih, amin nggih. Nggih. Terima nggih. kasih Bapak. Sampun ngaten nggih, mandhap nggih. Napa setunggal lagu kala wau kula nyuwun napa wau? Lali aku mulai. Anu imbangono katresnan. Imbangono katresnanku. Nggih, saged. Niki dikandani ngaten lari nggih. ayu-ayu setunggal melek. Nggih. Ngrantos Ibu Kesi. Duet. pun Oh, napa sing wetan jenengan dhewe. napa Oh nggih, duet nggih, sindene kalih. Oh anu sik sapa ya? Sapa ya? Monggo. pun salah setunggal. Bir Oh, nong nggih. sing ndi sing apal? Ayo, bir. Oh, ayo kan Mbak Lucy Nah, Giapal, monggo. sing Kali apal. Cahayu. Kersane Nggih. penyegaran. Nah, niki Nah, nggih. sinden masa kini Bapak yang terkenal lebih viral niki naik daun. Salim dulu kali Bapak Cahayu. dalu Bapak. Masya Allah. Pak Nggih. Suwadi ki aurane jan kok ya. Ketok piyayine sabar, Mas. Oh ngaten. Leres. Loman. Nggih. Nggih. Piyayine dermawan. Ngapunten Bapak panjenengan tasih gadah putra sing Joko mboten Bapak? Sing Joko. Nggih. Wis gak duwe engko tak golekne tanggoku enak. Aduh, aku sampe daftar dadi Nggih. mantune, Pak. Nggih. Lah tapi ngendikane Pak Cahyo wau pikirane nang Morang. Mboten. Pak Yoyo. Senes niku. Oh senah niki. Mbak Tutik niku lho sing. Oh Mbak Titi. Nggih. Nggih. Nggih, imbangono katresnan. Nggih imbangono katresnanku. Nggih, ya, Pak. Nggih. Langsung mawon nggih. Langsung? Oh nggih. Langsung mawon. Ning dilanggamke sik Dilanggamke terus kabeh. oh ngaten nggih. Nggih, nggih. nggih. Saben dina mong neng morang. Wah, gayamu. Iya. Saben dina mengelamun zaning Namung tansah katulung wayanganmu duh sira wong ayu
Pak Ketua Umum tibake terus nyantol nyanyi no berarti. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, tetep ninggali ngeten iki nggih. Dalam Tetep ninggali lah mboten. napa lho Pak? Mboten perlu repot-repot. Manut raos panjenengan. Ninggali monggo ora ya masalah kebangetan. Jenenge walus tapi ya tuwete ya. Nggih, pun sak sekisane Pak. Pak. Sampun kersa. Wah, jan masalah iki ya kuwandel iki. Harus. Masa Allah ngeten iki lho Mas ya sopah cahya kudu dicontoh. Piyayine niku jan pokoke pun tanggap teng andhap niku pun ngitung. Ting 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 amplop pun siap. Lah nggih, piyayi. Nah, teko aku kira-kira entek. Tapi mboten napa-napa kula remen sanget. Namung nggih ngarep-ngarep Pak, anu sandalipun kenton, Pak. Sandalipun kenton. Nggih. Mpun no. Mriki lho, Pak. Saya ta Pak, niki mpun ta niki? Jiro lupat mon mpun to? Lah nggih mpun monggo saged dipegang. Pak, ngapunten kula dherekaken, Pak. Monggo. Masalah. Napa lho repot-repot mboten. Masalah ngeten mboten sekecok, Pak. Isin kula ngeten iki. Matur nuwun Pak. Matur nuwun Pak Sumadi, mugi dados berkah. Arep-arep sak kanca nggih Mas nggih, mengke tindak teng Surabaya. Mugi-mugi. Sampun Pak Dalang. Ning amplope ya disuwelne nang kono kuwi lho ora. Nuwun sewu. Niki niku minangka contoh ngilmune koperasi. Jadi koperasi iki cara wong daringan ya daringan padha karo bener ature Bu Kesi. Padha karo wong wedok iku kudu pinter dadi daringan. Duwe wadah lho aku siap Pak. Aku wah iki kok nyanyi ning koperasi. Tak siapne tak kendhokne kotangku iki mau. Tinggi jimat. Niki mengke kan dicaosi 100.000 to? Heeh. Asale 10 juta niki mengke. Kula pujekne nggih. Nggih. Sing nyaosi 100.000, sing nyaosi 50.000 kula dongakne kathah rezekinipun. Sing nyaosi 700.000 kula dongakne kathah garwanipun. Ya aja kaya. Ya dikira ra tenan. Nggih, dos pundi nika Mas Sahyo? Nah ngeten. Nah. Gentos genduk winong nawangsih sak menika. Nggih. Luar biasa niki nggih. Mulai naik daun. Nggih, menika saking karyawan toko apa-apa ana Kaudikare. Nyuwun gending lintang asmara. Duet dalang Ki Aril. Wah, Aril. Ki Aril sing mayang sore wau. Kalih sinden Lunamaya. Sapa kuwi? Mbak Winong. Sukses selalu buat Ki Aril, matur nuwun. Ayo, nggih. Ini Mas, ayo. Mas Aril niki, nimbali Mas Aril. Nggih, iki Mbak Winong generasi. apa Mbak Tuti? Mbak Winong. Oh, Mbak Winong. Nggih, nggih. Monggo Mas Aril. Oh, kae mau sing mayang sore mang. Iya bener-bener. Kok yo pinter lho. Nggih. Lek Mas Aril iki duete karo Mas Winong, lek aku ki Mbak Winong. Nggih. Iya, aku lek disawer malih blawur. Nggih, Mas Aril iki karo Mbak Winong. Lek kula ki jodone nggih niku wau, Pak Wadi, Pak Suyadi, Mbah Min, Mbah Parno dolim. Iki siapa li karo aku mang. Ora apa-apa sing penting lak loman. Lho malah niku puwen apus-apusane kok. Nah, nggih. Nggih. Mas Aril wah nggih. Dalang iso gaule kaya ngene lho. Ayo nggih. Wah, jan elok. Nggih, nggih. Kene nang ya disambut to kok meneng ae ora nggih. Kowe malah nyambut sego pecel malah ora. Lah ini kan malah senenganku to, Pak. Engko ning bariki engko. Ayo. Iya, Mas Aril mau duet. Tadi kok anu aku padahal ngenteni pas sampean mayemeng kok ndek nek srepek aku padahal pengen nyindeni lho. Sampean ojan ngono to, ndak pengen tak sindeni Anu, Mbak. Apa? Dredeg kok. Kene ben ketok. Jangan dredeg itulah. Oh jenenge dalang sing penting mentale dhisik kaya. Nggih, Pak. Aja isin ngono kuwi. Jangan dredeg toh. Nah, iya, pertama-tama tapi gini dulu ya Pak, tadi kan Mami Lucy sudah parian kan sama warga Kare. Saya juga ada parian untuk warga Pare dan untuk koperasi. Piye pariam? Pariannya Pak Yoyo lagi sare. Cakep. Terus aja jangan gitu toh Pak. Pak Yoyo lagi sare. Terus aku nyaruwe. Nyaruwe, mas tak ganggu. Oh iya, nyaruwe. Gitu loh. Terus? Muga-muga sedaya masyarakat Kare saya akeh utange. Kok saya akeh utange piye kok? Ndak kan ben
operasine payu to, Pak. Payu ngono. Iya, ning nadyan utang untuk kesejahteraan bersama. Nah, itu loh untuk maksud saya. anggotanya. Nah, Oke. maksud saya itu loh, Pak. Itu loh maksud saya. Iya, Mas Aril. nggih. Iki semester 3 to, Mas? Nggih, semester 3, Pak. Oh, muridku to? Nggih. Mau tak kira aku ndaku-ndaku ora. Piye aku mulang sampean piye? Napa? Mulang. Ayo, kurang piye? Kirang napa nggih? Lah apa? Mboten kirang, Pak. Pun pas ya? Nggih. Ayo, mau kaya ngono kuwi karo mahasiswa tresno. Tau tak jajakne barang to? Nggih, natas. Ayo tahu aku. Kok kayak tertekan to, Mas, tenan iku wah. Nggih tenan saya setu, Mbak. Oh ya. Itu sak kelas kok kuwi bocah kuwi ora nggih. Nggih. Iya, Lintang Asmara ya, Mas. Nggih, Lintang Asmara diaturake. Yo. Monggo, Cos. Ya, Cos. Pak Waris Sugiono, Sugeng Laras, Pak. Terima kasih. yang pantara ratri mung eling manis ati satyaku bisa andumeni marang yang lagi yang pantara ratri mengeling manis ati satyaku bisa andumeni marang ya selagi Yeah!
Suarane sae jenengan apik. Mboten, Mbak. Suarane wis gedhe gandem kaya ngono. Ayo.